Ndi ok. Ya Allah, pakai entuk wae, Mak. Jan asli persis. Coro, guys. Makane sir. Lah pancene nyokrok ilat tok. Ayo kan. Lare ke ra dilaki. Oh, lare ora tak ilaki ya. Jangan makan ora dilai. Ora lah. Gila aku. Nenek kudune enak lah ya. Kurang metu paling. Heh? Karo muni piye? Karo muni piye, Ndra? Belum ngono. Belum mandi paman. Apa ora malah ngerang ngaji to? Malah enggak ngaji? Iki sengak iki. Oh, tidak boleh. Iki mah dolanan peceran lho cah cilik iki mau. Iki barang semarai barang. Kamar iki. Enggak kemana lewat sini lah, Nak. Kotor. Lewat sini lah. Aku ora ngerti ya. Syukur lagi. Kok akeh nang malan ya? Kurang sengak panjenengan tak koyo kurang sengak apa? Ora enak malah mempersulit iki. Mbak Ila randang mandi to, kek mandi. Surup lho Ndra rambut jak mlebu. Ya golek sing ngene makmu ya. Kurang surup engko. Magrib lho Ndra, jak mlebu Ndra. Ayo balik. Dadah. Mau wis ning mahku wae. Ya. Ajae, yo Dil karo aku Dil. Kene kari kene. Ayo jambek masak yak. Ayo. Mbak Ila ben mandi aja, ben mandi sik. Ngaji Mbak Ila. Yo kecaan Mbak Awang. Lek dikandani yo. Gocekan tangan apa ora? Ora ya wis. Panas iki. Wis kek mandi Mbak ya. Dah. Ayo. Ora mbok go ngene Makwin Pak Kir sing kena kala jenggeng. Kranyas soe. Go ngene Makwin kono Baradus. Ayo nyapa. Ayo to, Pret. Ayo. Ali Pret tak tinggal loh. Ayo Rit, aduh dolane Rit. Mbak Iya ben mandi kok ayo. Dah. Ya. Oh, titan ana tak tinggal malah. Mbok kono mbawai. Pokoke suarane ngeng ngono ta. Ya. Pulang ya. Aduh. Ayo. Aja mampir-mampir. Jingklong kok jan Masya Allah loh. Orang balik bojomu ta? Di kaya ora balik to. Cepet anak momok loh. Neng kene kok malah akeh guys, tenan. Aku tak ndorong ae sik. Dila ora kerja ya? Joget yo. Kalau jengkos mak wing. Ya mene suarane ning sadeng ki wis jangkrik garekan. Hampir. Nanti ngaji.
Jangan aku mau pakai ada. Ada apa toh? Mau cewek. Fa, sini Fa. Ya, mana yang besok bang? Ali pada dikasih tahu Kamu tak lontar. Mimo dada neng Kaila lo. Lek balik kan dipamit. Masuk dada no. Ayo melu sik no. Oke, yuk. Pelan. Baju terus lagu kamu aja. Dukah mak wing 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 wing. Banyak. Sapa? Tapi gak ada Lek. Ndi ok? Ya Allah, pakai untuk pakai mak. Ya Allah. Mak. Mau diajak aja jalan-jalan ya ini kia yo nang. Kilo oleh semene lo lihatan. Guys. Yo. Wow. Mantap, enggak kayak dimasak. Tak mau pulang. Jingklong tok. Aku harus pulang. Tak mau pulang. Tak mau pulang, maunya digoyang. Tak mau pulang, maunya digoyang. Iki mesti lek ucul iki tiba cah iki lek ucul iki mesti tiba. Enak sik ra ta. Sik enak. Nah, iya tapi entuk lho ta. Ndak mau pulang, maunya didoyang. Dadah. Ngelek matang dikasih ya, dah. Ayo doyan-doyan ae. Lah nyuwal blu ayo Delan musakne lho cah iki. Rantai kanca dek syok. Apa? Aku enggak punya teman ngono. Enak ta? Enak ta? Entek. Peteng dedet tok ya pisan. Wes guys, maghrib aku ya arep salat. Dibedeti kayak digoreng, kok ben dibedeti mbok Pin. Dimasak piye? Gorengan yo, Mak, sing enak yo, Mak. Kon beteti oki lho. Nyapa diadati ngono. Lah jarene kon beteti no. Ora. Kono bedati entek no. Lare dilaki. Mek lare tok no. Enak ta? Lah yo, entuk akeh makmu. Kita emang kene enak tapi depan pitik. Makan piting. Nang kono rene nunggu. Diweki banyu no lek beteti, Mak. Lah entuk akeh. Digoreng tepung. Dipitili pisan kok arek goreng. Dipidili kene lho pisan. Weh no iki ben dipidili. Ducak-ucak no. Jauh-jauh ben kelang resik no. Utak-utak no. Masa klenger? Kira mek dibedeti ulune tok ngono. Lah iya. Ngale Dil. Til, ngalih til. Ucul lo ok. Ora. Yo mek ngono tok. Kita mijipun bayi. Iku lho cah sing sitoke to makmu kan dijemput ayahe to. Mlayu sing digawa mlayu ngenekan. Mlayu tapi nyaut. Harga balik. Domongi. Iki lho guys, dilaki lare karo makmu. Iki. Nah. Iki ngene iki. Anu wong sobo. Ojo gragas. Red. Gua pra. Lare dilaki iki lare. Emang lek goleki ning kono sepi ok. Ya cekel iki no. Oke golek ning ngarepane Indra, aku golek ning buritan kene. Cekele praicol. Murah ya dek untuk wakah yo anakmu. Masa? Ada yang orang ngidul belas ya Rit. Aku ngidul tuh kene, gelaran buritan kono kena golekane ngono. Kan ani rek nyekeli ya bener. Ora ada. Ali pak ora gila to. Red. Hadi.
Tapi lucu gapi nek mblu ayo karo nyaut. Gendong. Dia mak lagi ya. Mamna kana. Entek uang. Soalnya lek gawe tak wae wis habis taanmu. Oke, Bu Awang piye? Garek nekok iwake. Teko dhewe iwake. 30 saiki makmu. Wow. Pak Pitik. 30 nang entak nang cangkring. Lho timbangan glondongane 20.000 masuk daging 30. Heh, Timbang glondongan 20.000. sekilo? Heeh. Larang ya akeh wong ewo. Ngadeni liyane timbang glondongan 20.000. Raro to kono lek unduh. Yalah aku yo isin. Lah saiki wis cek op. Entek. Entek. Tak mau langsung wong. Arepe Kilo sik akeh. Kena tuku me wong liya karo tetanggane isin. Penak me Bu Naji. Aku diterne lho karo wong cangkring wi, Oh, diterne. Cangkring. Tak timbang ngono kae teko omah ya dimbu ya makmu. Lah ya anu to cangkring Mirah. dalan to. Kidul no. Oh ki dandalan. Kidul. Dandalan sing ngendi to? Lor makmu, pasar sing luar kae nyetan. Oh ngono. Tan Kidul dalan. Nek koyo Rita tau tuku to? kulon lapangan. Kulon lapangan no, rusik makmu ngene. Delak lawe, delak duduk sini lawe lihat. Terus rondenge dimplok sak mundur wi to. Enak. Asik. Enak, sampean kasih lagi ya Rebok Awang ya. Enak, Nduk. Wis rondenge dimplok dhisik. Enak. Wong imbuh ping 3 lho. Lah mulai tak poangan apa ya gitu ya. Enak ra tapi? Enak. 10.000 digawe kabeh to. Heeh. Bisa tak kasih nenek wis habis ya. Enom. Alah, aku yo ora milih, Mak. Enggak. Kalau sing tuwek malah gurih. Makasih ayam. Enak tak emang rasane? Terus Terontosun. Enak. Piye to jane? Oh enak ajanan. Kok depan Masoki lho. Di Mama Masoki lho. Enak. Oh. Panas ya. Mesti yo direngano Rita iki. Anget mek gurane jane. Deke ora kelem lho, anget mesti. Heeh, dilepeh kok. Nggak kok nyebul kok. Ayamnya mak dulu. Segone iki njaluk. Keloloten kok, keloloten Tapi kok. kudune Tapi kok ayamnya boleh godhog batik. nek ora adem Iya, ya ayamnya. dilepah. Nasi dulu Tapi lek sego anyes ya mo, sego adem ngono. Berarti adem tapi di nganu Damoni. damoni iki lho guys, dilihatin. Iya kasih ayam kilo pakai ayam kilo. Ayam mau telur. kalau telurana lho. Endi? Endi? Besar komplong. Iya kilo. Oh ayam. Telur apa sama ayam? Mam. Ya. Oh yang ini. Yang ini. Kok yang ngerti milih iwak? Iwak to, Wi? Oh nyono ya, Pak. Oh tegalan iki. Lah sing godhongmu tebun, Pak. Mburi kae cek. Ya telur ya. Emoh, ngerti lo makmu, telur emoh. Ayam. Ayam. Ini lo tak coba. Iki lho, lawuhno iki lho, Rit. Iki lho. Kalau ke Arab. Arab. Mau enggak? Berarti medun ya ayam. 30. Biasanya telu papat. telu. Lah iya. Tapi pengen kacek, Rit. Apa jane pendak nenggen cangkrem lewat nang mirah tapi arep menggok mesti kebal. Lah lek aku tuku ngono kan pesen sekilo. Enak. Enak. Nggih enak. Kele menganu rumahku timbangane kering rumah. Tapi enak loh kayak set. Iya. Enak makmu teng krembuk lo lihaten to makmu. Kayak joro. Kayak coro lah makmu kayak masak coro lah dhewe makmu. Santi ya begini golek. Pembian anu sapa wi? Bahaya. Eh? Jangan asli persis coro guys. Enak iki.
Mingkirik. Alipah to. Tapi ya kelontar-kelontar Lah ya. Balik makmu. Apik gluntur-gluntur. Piye, Mak? Biyen nek golek nang bawah nek ya cek do balik. Terus tinggal apa lek golek? Digoreng. Entuk sak pompong bek. Mak mripate mari ya. Mari Mek kurang garek titik ono Mak Nil abange. wis ombennya diraina. Telung Tapi dhuwur wis ra enek bol nganu wis ra. dhuwur wis meh rata. Dhuwur wis. Habis ayam herek telur iki, arep nasi. Ya wi cara operasi kecil ora cukup 500. Ya ora to, ya ndak-ndak paling 2000 ya lek sak pengobatane. Spesialis. Ya ayam Tapi mak dhewe iki ya ora wani lho makmu. Wong make apa wani? Sontek barang nek aku sing melung-melung apa budal. Tahu to diterne Mas Rizky neng Diva. Tak omahe tak seneni iki kok kudu sontek iso ora iso panggah kudu sontek aku ngono. Terus teko kene WA Mas Rizky Dik, mak ra gelem disontek. Enggak piye carane panggah kudu disontek. Kok malah gelem nyapa mak diomongi Rizky lek engko nawang nesu Bu ngono. Ora diomongi, aku ora diomongi. Beneke ngomongi nang doktere Pokoke harus disontek, Bu. Kudu disontek. Mbah pas nyapa yo nggih. Hah? anu Gimana nasi Entek lawe. doktere tekon. Entek lawe nah. Tek Mas. Ya Makmu. besok mama belikan. Makmu. Ayam entek. Lek mam yo wis. Pakai telur. Gelem. Lah wong iwake gerek sak cuwil nang poncotan apa sing diduding pangah iwake? Besok beli ya. Ya Allah, mesakne. Banyak Bu awang mau mek goreng 4. Banyak apa dikit? Goreng 4 mangan Pak Po, Bu Awang, Oh iya. Fania. Mana? Fania mawi sire wis wareg sire, tapi ki pengen makmu ora dintekne seneni mboke. Aku lawon Lawon. kerupuk Kerupuk arek-arek. Sambel pecel. sambal pecel. enak malah. Lah tunggale kan dimasak diingine ngono ta makmu dimasak nganu apa? Jangan Dijangan. Iya cah kerja ro Pak tukang. Dong-dongnya Mbok ditamangan ora pakmu? Oh, kok pecele? Masak iwak dingi. sih. Enggak. Paling ini. Oh iya, Ding. Ini. Oh iya, heeh. Dilar aku manan mek papat lek Mangan ngentri. Dila. Dilan. Enak ra? Masakanku kok. Tapi Dilan masak nang omah dhewe apa mau ora digoreng ngono kuwi kok emoh. Nek di lek tuku ke krebet karo lek wah kok arep. Tapi enak to, Ding. Iki nganu tak goreng ukur-ukur. Dingi kurang santen gak sih rumah samu? Kayak kekentelan banget, ya. Masak dhewe iki akeh. Akeh, leh masak dhewe iki nganu duduhe meni kaya lapangan kok. Nyapa? Akeh gak palan mak goreng jangan. Tapi wong lanang iki mesti seneng duduh akeh lho, tapi Iyalah. awakmu kok ora seneng. Aku lek masak ya siji. Oh, kemlalet rumahmu. Aku iso masak sembarang iso aku. Iki kono masak iwak-iwakan iso kono pinter. Iwak-iwakan tapi. Ayo mak digoreng, Mak. Tapi iwak-iwakan. Guatel nang tangan. Tapi iwak-iwakan ya, Ndak. Sendale dilepas sendal kotor. Digoreng piye makmu iki? Dibawangi. Terus dikapakne? Diumbah. Ayo Mimi. Diwehi lombok ra? Nah, sambal baru di lombok kaya nyambel teri ngono kae. Digoreng, Mak. Ya. Engko dipangan apa ora? Nek susu ah. Dipangan to, dipangan. Ayo. Lah iya, mak samare ra dipangan. Nyapa to? Mane ya ora dipangan kok. Masak to. Makane sir. Lah pancene nyokrok ilat to. Ayo Lare kae ra dilak. Oh, lare ora tak ilaki ya. Jangan makan ora dilai. Ora lah. Gila aku. Ya tak kena lah ya wis ngerti ngelaki urune lho makmu. Enggak ta lek Aku ya meneng ae. Teko kene ya aku sering tak pangan dia tak ilaki wulune. Ok, sambel pecelmu kok isik to, Mak? Dik. Madang ok, eman-eman ok. Ngomah ya enak. Ora eman-eman kulupane barang lho makmu. Godhog rita akeh ramok. Lah aku kan mek godhog nih. Dili kan si Wapini. Kamu separo lho Rit. Ki caca lek mangan mek titik-titik. Batinku wonge akeh. Del aja, Del. Ya, Mak ya, digoreng sik, Mak. Ngaplokan gitu. Jadi le. Lah mak nyokot tok. Sapa? Kuwi mau Apa kuwi mau
boyoke Gapin dicokot tak video diculne. Masa nganu nyokot kuwi. Nyokotan iki. Oh, kusine dhuwur paling gatel. Iki lho sing marahin nyokot.